Ya. Kesuwun wis tau mampir diati cerita masih yo tah mung cerita loro biakal sun kenang nang jero dodo rasa hang gedhi awale ning ati saiki wis ilang sing bisa dipungkiri ipiarat karang nang pinggir segara nahan loro diantemi ombya saben dina sunku kuyat-kuyatno sun sing kepikir akhire donga isun muga ndang Maria kudyane tapi saya suison rasa isun tambah kesiksa sun putus no piangur isun hang ninggalno kesuwun wis tau mampir diati cerita masih yo tah mung cerita loro biakal sun kenang nang jero dodo sing piakal isun baleni kabeh cerita pungkas akhire mung gawe lara ilyang angenan hangsun karepno sun sing kepikir akhire donga isun muga ndang Maria kudone tapi saya suison rasa isun tambah kesiksa sun putus no piangur isun
Siya tah mung cerita loro bakal sing kenang nong jero dodo sing bakal sun baleni kabeh cerita pungkas akhire mung gawe loro ilyang angenan hangsul karepno kesuwun wis tau mampir tiap cerita pungkas akhire mung gawe loro bakal sing kenang nong jero dodo sing bakal sun baleni kabeh cerita pungkas akhire mung gawe loro ilyang angenan hangsul karepno sun karepno sun karepno sing wis tau dadi cerita cukup dadi cerita, jangan pernah mengingat masa lalu.